dibuka ya ditoto sendok cangkire panas kebul-kebul nyamplak tenan wetang rondene Pateng rama-rama manis-manis pelayane Sendelo ngopotro asir ora iso digawa esamane bakule gawe bingung atiku iri ane dua jalari mriyang awakku Iki piye Sendelo ngopotro sing dipikir kok ora rumangsa warunge dibuka ya ditoto sendok cangkire panas kebul-kebul nyambat tenan wetang rondene Pateng rama-rama manis-manis pelayane Sendelo ngopotro asir ora iso digawa esamane bakule gawe bingung atiku liriane dua jalari priyang awakku iki piye sandela ngopotro bisa sero ora bisa gowo warunge dibuka ditoto sendok cangkire panas kebul-kebul nyamplak tenan wetang rondene Pateng rama-rama manis-manis pelayane Sendelo ngopotro asir ora iso digawa Esamane bakule gawe bingung atiku lirikane adu jalari mriyang awakku iki piye sendelo ngopotro asir ora iso digawa tak silai mi ora Ayo le. ya silai kok dalu ya wega Nyambut Mas, nyambut. siji tok Yo tulung Bos. Siap kesik, yo tulung sik. Ora. Ora to yo. rupane ape-ape kaya tai cecek Cep, Dek. Urung lempeng iki, Lek. Bro. Bro, Lek, lho. Tangan kanan, Dek. Yo.
Air to, aku kena air po. Kabel. Apa macam ya? Wes boy iki, ngene iki ya. Cok, Nah, kok gampang tenan. gampang sekarang. Lagunya apa, Lek? Entar lagone tinggi guni. Ya. Ayo bro kanca. Sing kepiye kuwi? Model pencak apa model monolan? Ayo, ana rong versi kan. Model macul derem. Ayo pro kanca ngawruton rukune Islam yo iku 5 sacat loro rukun kasiji pisuwa sira kalawan ngaji. Kabeh pindone nglakoni salat. Kabeh talune bayar zakat. Ing paposo ana ing wulan Ramadan. Ping 5 kaji, kaping 5 kaji nglamun poso. Ayo pro kanca ngawruno rukune Islam yo iku 5 sahadat loro rukun kasiji pisuwa sira kalawan ngaji. Kaping pindone nglakoni salat. Kaping talune bayar zakat. Ing patoso ana ing wulan Ramadan kabeh 5 aji lamun puasa. Weh. Sabra, weh nyuduk meneh, sunduki terus. Jan. Apa? Dinget. Apa deh sing diinget? Oh, awake ben usah panas. Adem po? Walah. Oh. Oke. Yo lanjutnya apa? Manut. Ya, lagu sih. Gitar Sumilir.
Piye Kang? Iki Lagune apa? man. Heeh. Dek ketuane iki arek nyiapke lho. Untune tekan lambe-lambe wong. Agami apa ora? Gomiknya ben Lambene kok tekan untu to? lantang suarane. Oh, rasa ya. Ki artis loro kan dianu ora kuwi ireng karo ungu ki. Aja omongan. Piye Kang? Opo? Latihan pora ceritane latihan pora wis tau. Oh. Oh, Mafailatun. Mafailatun. Heeh. Mafailatun kok Kok teko langsung dijuk. Ayo. Urutane iku kuwi. Mafailatun wajib apa? Lah kene sih wingi le ra melu latihan iki. Iyalah kene ra latihan ngerti ya. Wajib gawe lanang wadon loro ilmu. Wajib gawe lanang wadon loro ilmu. Ojo liren yen turu rusak bodomu. Ojo liren yen turu rusak bodomu. Wajib gawe lanang wadon loro ilmu. Wajib gawe lanang wadon loro ilmu. Ojo liren yen turu rusak bodomu. Ojo liren yen turu rusak bodomu. Wajib asale agawe wana. Wajib kain. Kopi ku asale agawe wana. Kita mau sunat, kita mau sunat. Tulungi maring sembahyang. Kita mau sunat, tulungi maring sembahyang. Tulungi maring sembahyang. Robiku asale agawe wana. Robiku asale agawe wana. Kita mau sunat, kita mau sunat. Tulungi maring sembahyang. Kita mau sunat, tulungi maring sembahyang. Tulungi maring sembahyang. Meneh. Meneh Kang Ji. Nyoh gomik nyoh. Oke. Oh, gomingnya Rumono lho. mesake bau. Ayo. Jen Nyoh, iki kotali pita suara pedot. Ora. tak wemi. Yo, daduk pirono kabeh ya kena. Wong telu apa papat? Iki apa papat iki ceritane? Tambal ban Kang. Oke. Bane wis ditambal Kang. Ya dites. Oh. Sementing seneng. Ayo Ji. Ayo Pak Ji. Margoy.
mandek kuwi Kang. Kira iso mandek kuwi lho dindeke. Pek dindeke. Kuwi ra iso mandek kuwi Kang. Nah. Tapalke. Sakwat kirim salam sing katon kanggo dinda sing tak sayang Senajan adon ning panggonan kaya nyadeng ning Senajan toyo mata nai cerai rasa son janji bakal satya ngenteni masih kelingan manis meseme tansah kebayang baik lewane yen turu keketuan sangat kelingan ada nangis kebuyu dewean ini masih sepayung loroan saiki cuma tinggal kenangan
Apa ki? Oh waton. Kita pemuda. Oh, kita pemuda. Kita orang kita pemuda ono campurane bareng kok nang kono untuk pemuda. Kita pemuda-mudi. Kita Laura. Laurane ana loro iki. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa untuk derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita Pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Menah jane kok yakin iki kurang. Oh, kuwi lho, wis mapan iki lho. Oh, aneh. Apa ki? Ora mung janji Masih tresnaku bakal kebukti. Among sira yai Dewi kusumane ngati. pindho lir kartika wayangmu katon indah tak cokot tanpa atas tanpa sayang Sinawang ing netra mancara percaya maruta haripe sajroning nolo rumasa ping rasa karasa lir samudra anggawe ademe raga lan supa dewaning asmara kekitu puja tetulunga marang
karo solir samudra agawe ademe raga lan supa dewa